Sebuah rep sirep Kadyodata Pitana. Wonten Ponti negari ingkang kaeko Adidasa Purwa. Eka wedangan sawijadina dasa 10 Purwa kawiwitan. Purwaning Kandha Cinandra saking negari Pakikiran Hadiningrat nyata wonten satinggipun wisma ingkang rinengga rinengga dening sagung kaendan rupane ingkang hamaneka warna nyata satemah meladi miwah asrine pandulu dinulu saking mandaning sasana panti busana korening sasana panti busana kaweyak wonten ngajeng tindakipun Sang Subhamanggala. Sinten ingkang margani Sang Subhamanggala noneci panjenenganipun genduk ayu suci Riyanti panjenenganipun ingkang piniji pinangka panuntun lumaksaning atmaja punika kesumaning ayu Dewi Evi Rahmawati nyada nalika samanten wonten sakwingingipun Sang Subhamanggala tindakipun patah sak kembaran ingkang kaparagan dening genduk ayu samanta adalah genduk ayu Eka sinaosa piniji wanidya ingkang alit yuswanipun timur nyata bangkit angatasi karya pinangka pangastaning pangipiteng pinganten lumaksane Sang Subhamanggala nimas ayu sucine ati sejangkah noleh ngiwo sejangkah noleh ngenir upamane wonten sawingipun tindakipun patah sakembaran tindakipun tetung guling pahargyan noneci kesumaning ayu Dewi Evi Rahmawati kanthi tindakipun tinapit ingkang rama ibu pujenipun bapa Madinida Ibu Pariksa Sidhem Ramanem datan Sebowo ron-ron datan wonten ingkang obak sampirana datan wonten ingkang lumampah paring sasmita Raden Mas Bagus Sulistian Nurdiansyah kepareng cekar saking mandaning Palareman tindakipun Sang Subhamanggala jumlegrang lampah kira sejangkah noleh ngiwo sejangkah noleh paring sasmita nggih lumaksana datan anglir raos pangantian Sulistian genduk ayawi tidak hanya ket maju asto gonggo kumlawe sareng ambalang gantalan ingkang kaos saking ron sedah lininting tinang sulan lawenang lumah lan berbeda rupane menot dikit padha rasane paripurna astanira Raden Mas Bagus Sulistian Nurdiansyah kacucuk dening ingkang garwa menika pratandha panggingat mojo ginangaten
paripurna jawet asta Raden Mas Bagus Sulistyan Nurdyansah dalah genduk ayu Ipi Rahmawati nyedo sang punang Antigo keparengipun sigra tinapak pecak saning wajur kumur-kumur adya dadi bubur kepareng amijiki sampar ingkang raka garwa kanthi tirtok saberen tirta ingkang manjing wonten bokor kecana kanthi cinampur sekar stamang gambar arum ingkang dadi gandane kumlawe astanira Raden Mas Bagus Sulistyan Nurdyansah anjawet astanira genduk ayu Ipi Rahmawati kajunjung derajati winastanan junjung derajat dening kesumaning ayu Dewi suci atmaja peningan kajumenengaken jejer jumeneng jejer kanthi panggampeling astotan ginggeng sakrekane rupamane kumlawe astane sang subuh manggula hangaparangaken atmaja peningatan pinarang wonten sasana pinajeng wonten ngajeng wonten kumlawenipun lawenang sigra lawenang sinebrot pedhol tugel tata sakmalika ingkang kepareng sampun kapedhot jejulipun pininganten kakung lan putri pinangka kenyong kang lajeng dalah jejaka panjenipun bapa majene keparengipun badhe animbang bobot ingkang putra genduk ayu Ipi Bagus Sulistyan sinarang sami lenggah wonten jengkunipun ingkang rama katimbang kabobot sasampunipun panjenengan amala Ibu iki padha bonti ning ngono Sulistyan tak aku putra pribadi ora pojo-pojo putra mantu paripurna bobot timbang keparengipun atmaja badhe kawini suda wisudaning atmaja pininganten Bismillahirrahmanirrahim kawula piniji supados nampi wiji sejodo wiji saking swarga turunipun Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa wujudipun kakung kelawan putri tinanem wonten Siti Suci Bumi Mulya kasiram toya bundados daging yuwana titik kala punika sampun akhiring diwasa saengga pantes kapala kramekaken pining kakung angagem kula kanegara bebetnya sabaredrana kris jatining iman pining putri angagem klambi selawat nyamping syahadat gelung ukel jati sinome panata agama pining sarempit ugi pinaringan teken kayu jatining urip ingkang hentekseni jimat taun 8 sasi 12 dina 7 rangkep gangsal windu sekawan dinunggung cangkep dados 3 dosa kalih ingkang 3 dosa dumunung wonten wuku ingkang kalih kagem damel pancer wiji kakung pencar wiji putri winastanan Kumalasari lan Kumalarasa Pinin sarimpit ugi kauben kayugung purwa sejati wit bono pangkiprat papat godhong mega rumambak rembulan panggang mulung etan dunungi wonten kiblat wetan kadon pasar manis rupane putih segare leri manaka kuntul dening Patruh Hendra kang hembekoni katon aksara Jawa Hana Caraka panggang mulung idul dunungi wonten kiblat kidul kadon pasaripun paing rupane abang sugene getih gununge geni manuk ulung dene Patruh Prungkang hamengoni kadon aksara Jodata Sawala panggang mulun dununge wonten kiblat kulon kadon pasaran pon rupane kuning jane madu gunung kencana manuke pudang dene Patruh Kamajaya kang hambekoni kadon aksara Jawa Pujayanya
wontenipun kang ngulung aler dununge wonten kiblat kadon pasrahipun wage rupane ireng segene mangsi gununge wesi manuk gagak dewane Bathara Wisnu kang hemengkoni kadon Aksarja Maga Bathanga sedya menika kagem panyuwunan dumateng ngarsipun Allah lantaran adat ingkang lumampah mugi gendho ayu Evidela Bagus Sulistyan angya mangun balawisma ing mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sinuyudan para kadang sentana ingkang sami lenggah wonten sekawan kiblat Robbana atina wid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin. Sinewaka langkah wonten madyane nalika semanten tepi dhateng adat Bedhok Amurwakan kanthi lampahing tilaksana kacar kucur punapa ta waradining lampahing tilaksana kacar kucur ingkang werdinira panjenenganipun Raden Mas Bagus Sulistyanan Nuradyansah nyeja paring gunapaya dumateng ingkang garwa palampita wos jenar kanthi cinampur arta reja dalah Palawija dene kesumaning Ayu Dewi Evi Rahmawati anampi peparingipun ingkang raka garwa ingkang mugi gendhok Ayu Evi Rahmawati badhe amrati saking sedaya asiling pakarya ingkang ngersanipun amaringken sedaya peparingipun ingkang raka garwa ingkang paradene werdine mugi gendhok Ayu Evidela Bagus Sulistyan angya mangun balus pikantuk pamuling gesang ampun ngantos supek dumateng tiyang sepuhipun gendhok Ayu Evidela Bagus Sulistyan Nuradyansah kondur wonten Palenggan kondur nalika semanten gendhok Ayu Fani sinarengan sowanipun gendhok Ayu Sangki kanthi hangasta wontenipun bedaharan ingkang kersanipun apaja pengersaken dahar kembul kembul Brijanandrawina palampita dahar dulang-dulangan pinungku palampita dahar saklimah dahar walimah kanthi pratandha sampun manunggal gumolong geleng gilik dados tunggal angya badhe sabaya papa sabaya mulya sageda Bagus Sulistyan Nuradyansah ngabag gendhok Ayu Evi Rahmawati jumbuh ingkang sarwa ginayuh dumugi ingkang badhe ayu sembodo ingkang badhe kasedya nyamangun balawisma uwal saking panglitin Rama Ibu Madeng mandiring pribadi amarnata tata kertane Baligya nyeja dahar kembul sampun paripurna
wujudipun tirta wening winastan tirta sawindu tirta ingkang sampun pinaringan donga pangestu sami kaunjuk sinilang dening Atmaja sarembet sang raja penganan sang nata wujudipun tirta wening ingkang darunane Atmaja prinyasawaga hangeningaken cipta kanthi maneges sidakep setunggal ngeninga dumateng Panca Indra nyuwun kayuhaning Gusti kang kawujud Gusti kang maha welas winastanan swek panggang upacara adat janggape upacara widiwidana pangking Atmaja prinyasawaga Yogyakarta hadiningrat panggang kaasta dening Atmaja caribit linantaran sang Subha Manggala panggang sinebrak sinarengan kadya sesigar semangka parandene pergi sinandi awrat entengipun jejibahan keparengipun badharining sinarengan Sigra Atmaja peningatan pejahipun Risang Bagus Sulistya Murdiansah kalinggang gero kesumaning Ayu Dewi Evi Ramahwati sowan wonten ing pepundhen datan kapareng hangasta taih hangagem pedhomo sangga pedhomo ingkang dinagem Raden Mas Bagus Sulistya Murdiansah karecat saking angganipun kaasta dening dening Kang Garwa sinarengan kanthi kaketek asta panggambeling nigra lumaksana handhepe adya hayayah sastra Matarangan wandaya tumungkul hayayah konjem wonten Bantala tangkeping asta sinatan ninging cipta kesumaning Ayu Dewi Evi Ramawati Bagus Sulistya Murdiansah sumujud wonten ngarsanipun Bapa Majaya lan Ibu Parisa duh Kanjeng Ibu pepundhen kula Ibu keparengipun ingkang putra putri sibung abiyantara panjenengan nyuwun donga pangestu Ibu muga kowe seton prenggul mangun bal wisma leladi marang garwamu yanda semanten ugi dumateng panjenengan Rama Dwaji pepundhen kula Rama sumujud ingkang putra putri wonten ngarsa dika nyejen nyuwun donga pangestu palelah karana ingkang putra kepareng badhe madheng mandiring pribadi leladi dumateng garwa kula iji Rama gerah kuatun Evi kadya pesasat sandal mayang kalipun Rama yanda iya pun Rama nyameni donga pangestu nanging dirikake garwamu lumarap ana ing Pemalang
Suwanana ngarsane penjene bapa Rintana kana penjene dadi wong tuamu ya. None Cikrama. Duk Rama pepundhen kula Rama. Keparengipun Sulistyan kepareng badhe nyuwun donga pangestu. Karana kawula badhe manting dados imaming keluarga Rama. Namung donga pangestu panjenengan ingkang datang kendhat kawula antyang. Kawula pitados karena donga pangestipun tiyang sepuh mangke mahanane kawula badhe tetrem bale wismanipun Cikrama. Nggih anakku cah bagus tiyan pun Rama nyangoni donga pangestu ya kaki bisa kan dadi tetunggaling bale wisma dadi imaming keluarga ya nggih. Kanjeng Ibu pepundhen kula Ibu anglenggono saking sedya kalepatan dosa kawula. Kawula jejering lare dereng saged paring piwales dumateng dika Ibu. Pangapunten ingkang ageng ingkang datang kawula suwun. Ugi dipangestu panjenengan Ibu pepundhen kula Ibu. Nuri Cikrama ngaturaken agung ing pinuwun ingkang dhateng pepindhan. Semanten ugi ingkang garwa Kang Mas. Keparengipun ingkang garwapun Epi nyejo badhe suwita ngabiyantara panjenengan. Anglegono kawula ingkang jubluk hambalelu. Tentunipun anggenipun latih kathah tumtangsipun namung nyuwun pangapunten ijik Kang. Dudi ajeng garwaning pun Kakang. Wong ayu. Kene-kene Yayi diajeng. Sira tak aturi jumeneng karo pun Kakang Yayi. Pidhangetna santening pun Kakang. Menadya sak robing langit sak lumahing bumi. Ora ana wanita liya sing datresnani kejaba siramu diaji wong ayu garwaning pun Kakang.